Wondene urut reroncene adicara wonten ing radri kalangan piniki kang sepindah puniki paduka. Wondene adicara kang angka kalih menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Namung mangke salatipun nyanyi Indonesia Raya kawula suwun sedaya para jagung lan ugi kang wonten ing mriki kasuwun jumeneng sawetawis. Ingkang salajengipun sambutan apa setunggal saking panjenenganipun pepundhen kula bapa Slamet Widodo pinangka songsong agung wonten ing RT sekawan RW 3 Wonokarto mriki. Ingkang sambutan angka kalih badhe kasalira becanipun Bapak Gatot Gunawan SHMM ingkang saperlu memotivasi utawi harapan lan urean kepada adicara kasih sawetawis kalajengaken hiburan. Wondene adicara sabenipun hiburan menika doa dalasan motong tumpeng pinangka wujud raos syukur kita dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh bini sepuh Bapak Ibu para yagung RT sekawan tiga lan ugi sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing papan mriki ingkang satuhu kawula hormati. Ingkang salajengipun mugi kepareng adicara kita bika. Mulai purwa madya atau swasana manggih tansah manggih rahayu wiluji. Sumangga adicara tirakatan ambal warsa kirwana kiring dalu punika kita bika kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wali acara kakak kali inggih menika menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Sedaya kemawon kawula sunan jumeneng sawetawis.